terjadi kericuan. Kericuan di atas panggung. YouTuber kondang. Kondang Kaloko. YouTuber kondang. Piye? Aku nang dhuwur panggung karo sangu. Oke, Bos. Ping-ping ya. Terjadi kericuan di atas panggung. Tapi derene nggone ngono e. Alah, tenanan apa ora? Karo goceng ini. Buat YouTuber iki. Gak boleh. Gendang ya kan. Wale sampeyan iso. Beginilah mang sepo-sepo lek kumpul. Bedela neng kono lah nek iso panggone dhewe. Panggone dhewe utawa dhewe. Kidul mae, kidul mamu lawas. Ditok ngaru-ngaru ya aku. Duduk tanggone dhewe wong bujel. Enggak. Orangane metu, Bos. Lah. Kericuan nih, keributan di atas panggung nih. Keributan tanpa es moni kurang gajer. Ya ta bari kita. Aku lah tapi rame gone ini ngono. Nang gone nang kene lho. Oke. Iki Mbak Sinden kuwi. Ki wong pro kabeh. Wong pro kabeh dari sing gak pro. Melodi. Nang, piye kabarmu nang? Penuh sesak. Kita enggak nggone akeh dhewe iki. Nggonmu ora akeh dhewe. Apa? Nggonmu ambo dhewe. Sang apa wis? Anyar. Lek rong digawe rong anyar. Rong ikuti piye? Aku ora budal kapan? Rong nyangan ora melu. Heh, gresik budal len. Ge ta papor? Jerene aku ora mengikuti e. Domongi e. Ki paling lek gawe pas aku gak budal ndek nane ta. Enggak apa berkata YouTube. Ya urung maca mbok foto. Napa? Yo niki sing pasar elekan ku lek pas api-apian neh. Jolas. Jalan. Temengi panggah enak nih dhuwur panggung. Awar wong sepuh-sepuh buaya nggak ya? Persiapan. Kelabinnya lanyar. Iya dah. Kelabinnya lanyar. Ya. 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 Ya.
Bayu iki gak biasanya pergi depan gue ke Malik Sumpi tiga ya. Lo parfum enak ya, parfum. Ki gak apa iki lho dalan. Heh, iki lho. Kawilangan. Pokone ku eri dhewe de. Minggat ha. Kira bintang tamune. Ki bintang tamu ni kira-kira lagi biasanya kan emang kan gak ngaku loh. Ni pas bulan di kau nama le. Bisa tak jajaze? Kira-kira bintang tamu enggak panggung. Eh awas lah. Oh di jeblok. Katakan sinden awake cuwili iki lho gantung gun mrene. Lagi kok gak? Yo iyalah. Maneng ndang salin aku ya biasa nih. Lagi. Dia jual pusat tapi. Lagi tak sengaja pas kamu salin nih kira-kira. Eh, jalan Sariwin lah, modelnya kayak malah pertanu apa aku jenengnya lawan ketoprak. Ini aku jeneng kartolon. Kayak Ida Dayak deh mana. Kayak kami kan aku. Ida Dayak. Iya iya toh. Neng kono. Piye nek? Lho iki ngono ipan tok nek kurang. Pangkunen ipan ki pangkunen. Temen lagi. Mas jaremu sak iki ya maju sak tik pres no dadi. Mbah iki ben rono aku rono. Jelung ta. Tapi aku ador dhele. Dhele iki mepet gone Mas Win kan iso. Lah iya. Kon ngale wis. Tak wingi rasa meneh kangkuri nek. Aku to ora. Isa-isa ki ngono ipan dengan. Ah, kok iki enggak. Wong aku kok lapene dhuwur gong. Tak temeni ning dhuwur ya wong sepuh-sepuh ngene iki guyu ngepanggan. Ini lo konten tidak bermutu asli. Grosing, Mbak Nen.
Iya toh? Kira konten tidak bermutu. Hah? Mantap banget, aku yang kayak gini. Kayak sepadu stok, aku sampai gak panas. Mending kau mantan nih gila, mending lah. Malot, malot. Ah, mana sampean tau es aku? Iko tak kayak gila. Eh? Gak bisa lah gini. Oke, tak sama Wih. Nah, aku pun. Seneng aku kayak cili. Mana yang aku gak begini, kau tak mau. Ini tak es apa? Tak ada itu. Tak mau di. Dikremu lah. Enak. Ini biasanya sih gue baca. Bacul, bacul, kelop. Lah nyo katane lho. Paling gue ngene kok ngarep pendang aku arepe. Wis ngene iki lho keributan di atas panggung iki wong-wong. Umek arepe dhewe. Dungo apa ngapane lagu? Dungo. Piye? Iki browsing lagu apa ndelok apa? Misale kok kawen thank you.